nanti iki, tanggapan nanti iki. Glate. Glate. Glate ngendi to? Wonosorjo. Wolah kene. C. Anjing. Tugas keamanan kita iki. Anjing aku nalu Anggares. Geran dhuwur dhewe dam bumpet. Bumpet to. Wis bolongan. Bumpet wis suwi. Mencari kan urung. Ning kos masuna. Ya lek gak dibuntet malah bahaya. Ya iya. Malah luwung buntet ben mlumpat. Buku kae sik enak ora ya? Hah? Buku kae sik ora ya? Sing ndi to? Kidul dam pinggiretan to. J. J ya. Dure. Dure marai kancane, bakal dur kene. Tunggale. Bacot.